Oi lur. Mi ghost pepper. Iki ya. Enak-enak wong iki. Gas lur. Oke lur, langsung aja mie sing wis dikodok mau ditabur bumbu-bumbune. BTW iki mau aku masak sing rasa mie goreng Indonesia 2 bungkus. Nah, iki lho bumbu sing mare pedes ya. Langsung dikabehne ae. Aduk-aduk, tambahin ndok ceplok. Wis, mari kita jajal. Sak piro pedese? Gak kesuwen. Jo, madang lur. Bismillahirrahmanirrahim. Wah, pedesnya langsung lur. Suapan terakhir. Bismillahirrahmanirrahim. Wes lur. Pedes tiba ya. Yo wis. Wis warep. Tunggu panganan yang mana yo. Oke. Bye bye.